sekek-sekek nih. Jan, gorakmu gak loro to. Njing ngaturaken sugeng dalu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah saged nuwuhi hiburan meleh nggih. Ben taun iso gonta-ganti suasana. Nah nek MC-ne dhewe kok ambisi. MC-ne sapa? Oke. Nah yo ngendang yo MC. Wes mek apike ngendang bae karo nggawa mic, Mas. Ayo ditutup listrik. Nah. Katon sesore ayo Mbak duduk sini, duduk. Akar mau disunatan kita digecek iku ora to, Ton. Nah, kok jahat men. Nggih, wonten ing dinten niki wau Mbak Manohara nggih kagungan hajat mengeti suran. Nggih, niki alhamdulillah rutin saben tahun. Nggih niki muga-muga kok reoke ya rutin setiap tahun ditangkep. Amin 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 amin. Nggih. Niki kalih menggo Mbak-mbak Jatil. Nggih, kalih niki mungkin wonten aduh. Lah niku langsung mak beduduk ae suwen aku nek ngono kae. Sak lagu ya, Mas. Nggih sak lagu. Kersane mungkin kersane lenggah istirahat mungkin. Anu Mas Sinoman mungkin jenengan pendene kursi malih. Kirang kursine wonten ngajeng. Wallahi wa barakatuh. Iki tiangnya kata tapi kok mboten wonten swantene sepeda mana nggih? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mugi-mugi kang jawab salam kula niku wau diparing rezeki lancar, muga ingkang saleh lan salehah, utangi sami lunas. Amin. Amin. Bayu Manohara. Wonten dawuh, Mas. Nggih, niki kula sak para kanca. Makam bawale ten mriki. Nggih. Berarti season kedua. Season kedua wonten ing dalemipun jenengan ing dalu punika alhamdulillah penontonnya sami kathah. Nggih nyuwun sewu. Sami pados nggih piyambak nggih pangapunten Mbak Manohara anggenipun nyugata palenggahan mboten sekeca mugi-mugi mboten nggih tapi nggih mboten napa niku Pripun? Mboten baik-baik saja. Intinya tidak ada halangan satu apapun. Alhamdulillah. Yang penting nanti jaga kekompakan. Ojo sampai eneng huru hara. Nggih. Kula minangka sesulehatur saking kadang seni reog Jaya Mukti ingkang wijil ing Ranah Magetan. Marak suwan malih ingkang sesi kaping kalih wonten ing ngajeng pandika jenengan sedaya. Mugi-mugi acara ing dalu punika berjalan kanthi lancar, sukses, boten wonten alangan sak pitunggal menapa. Nggih niki alhamdulillah Mbak Manohara. Nggih, Mas. Awan nang ruwame. Bintang tamune banyak sekali. Alhamdulillah dipun rawi Abah Kirun, dipun rawi Mbok Damis. Alhamdulillah. Sonten mau nggih. Bu Yuni. Nggih, sak rombongan mau sak elok lah. Nggih alhamdulillah. Nggih wonten artis-artis kondang papan atas juga Mas yang rawuh. Oh, wonten. Sedaya sederek sedulur sedaya. Oh, alhamdulillah. Rawuh sedaya. Nggih. Kula sami nggih ngeten sedaya Mas. Nggih. Tangga-tangga kula sedaya niki dulur kabeh ora wong liya. Heeh, kabeh ke tangga dulur. Mergo awet cilik sing ngopeni ya tangga-tangga Nah, kabeh. bener. Ini sedikit sejarah dari Mbak Manohara. Keling-keling ini kudu nangis. Tapi ya alhamdulillah saiki diwehi rezeki. Mamula aku maringi apa ya Mas? Hiburan kanggo masyarakat. Kanggo kanca-kanca dulur-dulur. Nggih, ya alhamdulillah. Niki sedaya ingkang wonten mriki inggih menika
Nggih, diomong sederek nggih sederek, diomong tanggine Mbak Manara nggih tanggine Mbak Manara. Monggo sing dereng dahar, monggo katuran dahar muji. Heeh. Ra bisa ning KUA. Iya. Preyo ngentek kertas. Wah genah, bisa doreng pirang-pirang. Angger sesasi ganti 3 4 lho. Tapi aku baik kok, Mas. Baik tidak menggigit. Wis wengi pira? Monggo dilajengaken teman-temane. Guyon, Mas. Nggih, mboten napa-napa. Nggih, kula nggih guyon. Lah iya. Nek tenanan aku yo ora roh. Wong ijabne lanang wedok wae naike wis dilot double 13. Lah mendak banci barang iki ora yo. Ngripeti lakon di pasar. Telah nyepet-cepeti foto. Monggo, ajeng. Tresno iki
Oh ya. Itu tamu dari Amerika, Oh ya. Mas. Mbak, aku orang ngomong piye ini ke Amerika ini. Ngomong apa jajal kene iso? Where are you from? Alah halal. Alah telek. This is Banci. Banci, lady boy. Yo intine selamat datang, selamat menikmati acara. Semoga bisa menghibur di hati panjenengan. Neng Amerika yo ono ngene iki. Ada Reok juga. Ada di sana. Insyaallah aku bulan Juli ke Belanda. Oh, neng kono kae. Iya di Amsterdam. Arep jelajah ya, arep jajah kono berarti. Arep ngambakne, Mas. Ngambakne opo nih? Ngambakne rezeki. Alhamdulillah nggih. Nah, ini juga nanti tamu dari Kalimantan juga banyak yang. Oh iya Terima alhamdulillah. kasih semuanya. Ayo nanti lanjut. Untuk masnya yang dari Australia. Halo. Australia juga Amerika. Oh Amerika kok Australia. Kutane Los Angeles. LA berarti. Oh LA berarti. Nek tumi niki kene nang Los Damen ya tumi. Nek kuwi anu kok. Kelas.
kaya ngono ki. Iki nyapa Mbak Saponi iki nyapa? Mike meno kabel iki endi Mike sing kabel barang. Kene. Halo Mike nyapa? Ini Mak. Piye? Kowe iki dadi ketua ya sing beda-beda ngene. Beda-bedane nyapa? Lho sing tuwek dhisik bare sing